Ya Allah, aja dinemati nemu nang anak putu bos travel. Anggo Bapak RT majikan Bapak Haji Ananto sing duwe travel mawar putih, Bapak Suwanda, Ibu Neneng, wis cukup sepisan go pengalaman, aja dinemang dinempuning anak putu macem-macem perbuatan manusia. Pate wong nebus dosa kerungu wae larane ati kaya diiris-iris bos trepon, aduh kelingan kabe kang ditinggal kari Bapak RT. Berat cuma langkah sing bisa nulungi jadi saksi. Ananto tulung ana badane cungkrik, cungkrik wis ora kuat, aja tine mati nemu ning anak putu, cukup raut tukang bas wae sing ngrasakne nang. Jaksa sing kuasa mentokaken kabeh perkara, sing bener pasti kedenger, sing salah pasti ketara. Bapak Wanda, Ibu Neneng, duduk kandang duduk dongeng, duduk saking kula jeneng, aja pada berbuat salah ning dunya ana neraka. Wis cukup sepisan go pengalaman bos travel, aduh kelingan Bapak RT kabeh kang ditinggal kari. Macem-macem perbuatan manusia, penjara tempat dewa nebus dosa. Mama, Mimi, wis ora kuat, saja dilakoni maning kanggo sing duwe travel mawar putih Pak Haji Ananto sing duwe kacamata putih. Hakim jaksa sing kuasa mentokaken kabeh perkara, sing bener bos travel pasti kedenger, sing salah pasti ketara. Alat toba Ki Agus, piu piu beli beli, duduk kandang duduk dongeng, duduk saking kula cengeng, aja padang berbuat salah wong pengaradan ning dunya ana neraka. Larane ati kaya diiris-iris, aduh kelingan Bapak Wanda kabeh kang ditinggal kari. Percuma langkah sing